wis do rampung le padha gojek. Sampun, Pak. Sampun, Mo. Sampun, Pak. Lah kok terus tanpa tak timbali biasane aku nek wis cukup ya kowe tak elikke. Iki aku urung mrana kok wis padha sowan. Ajeng ngeterke Bagong, ngopo kok dadak diterke? Bagong wis gerang tuwa. Kok dadak diterterke barang? Ajeng matur ngersane Bapak. Piye to, Le? Kawune ngono, Pak. Kula menika nyumpena. Ngimpi? Nggih, Pak. Ngimpi apa? Wancine njing. Sumpena nika wonten 3 perkawis ngendikane Bapak. Iya, piye? 3 perkara to, Pak? Titiyane gandayane puspa tajem. Bener. Impen sing arep nemahi nika biasane esuk. Jarine wis jam 2 tekan jam 4. Iya. Impenku kuwi aku nglilir pas ana kirik jegok, Pak. Pitik kluruk. Tegese wis wanci esuk, Pak. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi omahku ki ewoh, Pak. Ewoh apa? Ewoh mantu. Kosek. Aja sembrono. Kuwi impen ora prayoga lho, Dole. Lah sing dimantokke sapa? Sing dimantokke aku, Pak. Tak bandem wong tuwa. Gawe kaget ora? Kaget ya kaget ora mbok sakayang-kayange ora lambene kotorong. Bapakne kok ngunekke lambene kotorong. Ben kok seru banget Sing dadi manten disandangi manten kowe. Nggih, Pak. Lah terus mantene wedok durung ana, Pak. Tulung golekke, Pak. Dengkulmu mlocot ora? Mantene wedok ora ana, durung ana mantene wedok, kowe wis ngelilir. Sampun, wis ngelilir, Pak. Aku gragap gembrobyos. Tindien aku, Pak. Ngimpi nganti tindien. Heeh. Kaya dililing bojoku aku, Pak, nang dhuwurku. Piye, Gong? Aku tindien to. Sing ngeliling kowe bojoku. Iya, cilu-bang. Wong gilani tenan to yakin, medeni asli. Nganti gembrobyos aku yakin sumpah. Wis pokoke pripun Pak niki kahanane. Coba kowe sik. Mbok menawa ana syarat srana supaya kowe iso uncat kelawan lelakonmu Panakawan. Semareka den prayetna samune res eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos paripursamin Balwacana katrenjo rawuh ing Raden Ajrata lan Raden Werkudara karya cingak Lurah Semar Badrana wae lang-lang ing griya mangungkung
Permara remang swamya ngambrang kati karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja long-long lalu mangulati bekti kula kunjuk Ndara ya Kakang Semar ndak tampa Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar ndak tampa Ndara bekti kula Ndara Janaka ya Nala garing ndak tampa Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya garing ndak tampa Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula ya Petruk ndak tampa Ndara bekti kula ya Bagong ndak tampa ya Bagong ndak tampa enten apa Gus sumengka tindakipun sajaipun wonten wigatos Kakang Semar kula marga saiki aku pengin takon karo Kakang Badranaya lah kok ujug-ujug sampeyan nyuwun priksa dhateng abdipun Semar apan kudu kaya mengkono lakone nggih mang takon apa nek iso ajeng kula langsuli Kakang Semar dalem apa Kakang Semar tresna karo Pandhawa? Lah kok ngoten pitakonan sampeyan? Nek boten tresna kalih Pandhawa, boten kaya ngoten lakone Semar. Sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil. Niku pengajaping ati kula mung kepengin gawe mulyaning kepunden kula Pandhawa. Enten apa to Gus kok sampeyan pitakonane kok kaya ngoten? Ngerti yo. Yen to pancen Kakang Semar tresna kalawan para Pandhawa. Mestine Kakang Semar ora kepengin yen to Pandhawa iki mengko godhang. Tegese Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi lunga saka negara Ngamarta mbuh menyang endi lenggahe. Ndadekake sungkawaning Kakang Prabu Puntadewa. Tumuli Janaka lan Werkudara kinen ngupaya. Jebul tinemune dina samengko ana syarat sranane yen to Kakang Mbok Wara Drupadi kudu kondur marang negara Ngamarta. Syarate napa? Yen aku matur kelawan Kakang Semar Kakang Semar ora duka. Nek pancen syarat srana niku ngembet karo Semar, awit napa syarate mangkula aturi paring pangandikan. Kula mboten badhe wegah tumandang karya waton dados sarana kunduripun ingkang Mbakyu Dewi Wara Drupadi. Kakang Semar. Syarate tan oleh kejaba mung kowe kudu masrahake marang anakmu Bagong. Dipasrahke pripun? Dipasrahke marang Janaka. Nek pun kula pasrahke Bagong bakal tak anggo tumbal. Bagong ajeng nggih gombal. Tuwa budhek. Dibur kupinge ya, Truk. Kuping kok dibur ora. Amen cetha wae edan ora. Bagong arep nggo tumbal, Pak. Nggo tumbal tegese dipateni ngono lho, Pun. Ya pancen mengkono Kakang Semar. Mangke riyen. Niku sing dawuh kaya ngoten sinten? Sing dawuh ya kuwi bapa Mremban Durna. Ya sing dawuh Durna bapakku. Den. Nuwun sewu bareng sampean ngendika kaya ngoten ati kula kok kaget. Kula kok miris sampean kok bola-bali percaya karo Begawan Durna to. Cobi kula tak nyuwun priksa. Sing dipercaya niku napane? Anak kula Bagong ora ana gandeng senenge karo Ndara Ayu Wara Drupadi lah kok malah saniki ajeng didadekke tumbal. Niki terus lara-larae pripun sampean kok percaya banget karo Begawan Durna? Kok nganti anak kula sing melu momong sampean wit cilik nganti gerang kaya ngoten. Sampeyan ajeng mentala dadekke korban. Kula mboten entuk, kula ora mathuk. Yen Kakang Semar ora entuk tegese Kakang Semar ora tresna kaliyan para Pandhawa. Kula tresna. Ning aja kok kula warga kula dienggo korban. Wose tak jaluk entuk ora entuk tak jaluk. Dipol.
wenehno bangane anakmu tak rudha paripeksa. Ampun kaya ngoten lho, Den. Niki anak kula lho, niki batur sampeyan. Tinimbangane aku kelangan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa luwung kelangan Bagong. Kakang Semar sesuk iso golek putra meneh diangkat minangka dadi ganeping Panakawan. Piye iki? Nolo gareng piye? Pedro, impene Bagong kok numusi, Tru. Gong piye, Gong? Nang apa iki? Ana rembug dirembug. Ana perkara diperkara. Kowe ra krungu apa piye, Wer Duwer? Ndara Janaka rene, Gong. Wis ngerti. Arep ngapa? Ndara Janaka golek tumbal. Nggon aku akeh. Suwekan sarung. Urak gombal, Wer. Tumbal supaya Ndarawara Drupadi iso timbul ning negara Ngamarta. Mongko sing diangkah tumbale kowe, Gong. Lho. Aku? Nek kowe arep duwe atur-matur Ndara Janaka dhewe. Sik, Pak, iki kok perkarane kok kaya ngene iki piye iki? Ampun ngawuh gawar ngawur sampeyan. Kula ora ana sambung rapete karo tindake Ndarawara Drupadi kok ngerti-ngerti arep dipateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho, Gus. Kula dereke seprika-sepriki sampeyan nek tapa teng alas 3 sasi, 4 sasi. Kula ora tau mulih teng omah mbelani karo sampeyan kok bareng saniki sampeyan arep tega kalih kula. Terus nuwun sewu. Batin sampeyan niku rasa kamanungsan sampeyan teng pundi? Rasa kokian gunom tanpa guna. Wose kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem aja klakon dosa tak rudha paripeksa. Bagong. Kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem dadekke tak idak nang kene mati nang kene. Mlayu le, mlayu mlayu Bagong. Piye, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Bagong mlayu dioyak Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Monggo satriya-satriya kae nek urung kelakon penjangkane ora bakal mandeg. Truk ngabarana bojone Bagong. RT RW dukuh dikabari nek Bagong mati wis urip kok to patekke kae engko ora urung kecekel ya tong dhewe kelangan adi Pak sampean ampun mendel mawon kuarsuwan ing negara Ngamarta lelakon iki arep tanjihke karo Sinuwun Puntadewa. Copot kabeh sandang aku. Mengkari kathok training kaya ngene. Waduh, jan impen kaya ana nyatane to ya. Aku kok dadak ngimpi dadi mantan barang ki kepiye to ya. Oh, alah Mir. Oh, alah Reng kok ora nyono-nyono mau tetembangan kepenak-kepenak kok saiki kowe kudu pisah kambek mami. Oh, alah Tru. Sayonara ya, Tru. Sampai berjumpa pula. Wis mlekoso uripku. Nek ora mlayu ndelik. Monggo Ndara Werkudara jangkae semono ambane ra tak. Apa jenenge iki? Nek ora tak banterke rekku mlayu ngrekoso uripku tenan. Jroning mlayu kok pikiranku kok dadi bingung ta iki. Aku arep nendi, arep ngenger karo sapa?
Wis ora ndek sanak, ora ndek sedulur, ora duwe kanca. Wah, wis repot tenan uripku iki. Mongko Ndara Janaka isih ngoyak terus kaya ngono kae ya mung tak gawe bingung aku mlebu grumbul jebol kono. Isih do cingak-cinguk goleki telapakan kakiku. Engko ning goleki karo aku wis. Oh alah dewa, dewa. Kok dadi kados mekaten lampane ingkang kedah kula sandhang dewa, dewa. Panjenengan mentala dhateng jasad kula. Oh, kelingan anakku sing cilik. Oh, ora bakal ketemu karo aku meneh kowe le. Nah ya wis mending mengko ya nakale ra jamak-jamak. Nangane njukuki dite bapak. Wis jan wis. Anak kok kaya arep dadi maling. Nek ora tak tinggal wis malah repot uripku wis tak golek dalane pati wae aku. Tekan segara kono tulisane Indrayanti ke timur Kukup ke timur meneh Pantai Siyung. Wah wis kelingan ra kebayar malah rekoso dadi kelingan jaman sing ora-ora wis jan wis wis iki nek ora nyemplung mumpung iki nang dhuwur tebing aku nyemplung blung sirahku ketampan karang terus modar wis mati ning ora dipateni bendaraku wis semen ning nek ngisor ki ora ana karange nyemplung set ombake suda nyut entuk watu ning daratan cuwok mongko ora mati ming gagar otak ketrap-ketrip parani Ndara Janaka terus dilinggis ndasku nlung wah lara tenan yakin mbok sumpah nek aku nyemplung laut mongko ora ketaman karang laut ki iwake gedhe-gedhe. Iwak cocot, iwak cucut. Ku anggere ketemu Kartomarma wis cilaka malah dibiti amblek dadaku. Ana lho iwak Kartomarma iki padake. Enake kuwi. Sing sapa iki? Ya nek ketemu iwak hiu langsung dimplok. Nek men ketemu iwak cilik-cilik kuwi lho. Iwak cilik-cilik seneng mangan daging ya wis. Men dikrikiti mboko sithik kae. Wah, wis. Mongko gak nyemplung laut kolorku kendho. Kathoke mlotrok dhewe wis. Bawah laut nyom. Dikira cacing. Cacing hibrida. Cokot gemel. Ya nek pedhot. Nek ming ting sliwir. Apa ora lara banget. Oh, wis cilaka tenan. Kayak cacing kok nggawa umpan loro. Cokot meneh karo iwak. Ya nek ming dicokot, nek ming digriseni. Monggo iwak senengane mangan lumut. Nek ming di ngono, wah rasane tekan. Asli tenan, oh, dikukure penak. Pemene di jan wis temonjo tenan. Kina ora nyemplung segara, selak kecekel Ndara Janaka aku mah gambleh wae. Wis ya Yem. Sarsiem. Aku tresna karo kowe sayang. Titip anak-anak ya. Aku wis ora ana nggon dienggo urip. Aku arep nyemplung segara. Wis ngono ya.
Aku njaluk pamit. Ngandel ora. Ngisor pas nggo liwat kapal. Lah ketampan kapal malah. Balik kene ro nelayane. Jan cilaka tenan. Ngenteni le nganu ah. Le apa le banjir. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung ah. Wis mer truk. Rang. Aku nganti lali karo kakang-kakangku dhewe. Apa arep mati iki apa ya? Karo sapa-sapa kok lali jan. Ya wis, tak nyemplung telenging samudra laya. Iwak sing gedhe mara. Aku untalen wak, gendang modar ora urip ngene iki terus. Wah! Entuk-entukane nek wong seneng adus ning kali iki ngene iki. Ternyata aku ya isih iso renang. Isih iso enggak dadi sirahku ora klelep. Ya menek pas ana ombak iki sok ngombe. Ora apa-apa. Ora masalah. Kari ngenteni iwake saka ngisor aku disedot ngono. Mesti terus kelek nang wetenge iwak aku. Saya jero wisan iki. Wis ben, ngening saya tengah rak iwake saya gedhe. Nek nyerot aku rak langsung kelek. Ngandel ora? Wis mulai ana sing ngrikiti ta. Iki ora sembrono iki ah. Ayo. Keriye. Ora dimplok mung diombas-ambus. Iki mesti wak sapu-sapu iki. Sing cangkeme cemipok kae. Ayo minggir. Ayo. Wajar. Wah, ya dikrikiti sing cilik-cilik sik ora masalah wis, Ben. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Aku kok mentas dhewe. Sapa iki sing nulungi aku ya? Engko gek Ndara Janaka. Ndara Janaka melu nyemplung nulungi aku mung arep dipateni ning daratan. Wis. Ora urip kok ketoyong-toyong. Perkencang waru doyong pak pong kali codhe sapa sing gawe. Agong. Lho. Ki sapa iki kok gawa kentrongan bareng. Pak tong. Bagong noleh cah edan. Weh. Bambang dengkulmu kowe. Sapa ya? Rupane kaya Bambang ya. Kowe sing nulungi aku. Lho. Kita kok ora bosok karo panjenengan ulun. Bagong, ngerti ya? Ulun ki dewa. Aduh, Pukulun. Sembah mabukti kula konjuk Pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendhan ning kasantosan. Pukulun. Mboten nginten bilih paduka Pukulun Sang Hyang Brahma. Nyawur kita. Kita iki jane ngerti dewa apa ora to? Ngertos Pukulun. Orang-orang wong bapak kula niki nggih dewa, dadine kula nggih hafal kalih dewa. Ulun sapa? Bathara Yamadipati. Ngawur. Salah. Bathara Wisnu. Dudu. Bathara Guru. Utuh. Bathara Murid. Utuh.
Kok Bathara murid barang ana guru ana murid. Bathara sinten nggih? Kaneka Putra. Wah. Toko buku tulis. Lho. Toko buku tulis piye, Rat? Kaneka Putra, Pukulan Rada. Iya. Wah, padha arjo kita. Wus. Malah nirake ora. Bagong ulun nyuwun prisa. Bagong ulun takon lan jeneng kita. Takono. Napa kita arep mati? Pun tek baterene. Wis abang. 20%. Mula kudu mati. Aja, kita nek mati ora prayoga. Kita kuwi ora kena mati. Lah, sebabnya napa kula mboten ngeng mati wong nyatane kula nek urip ya mengardi pateni karo Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Padahal kula ora ngerti luput kula napa, kleru kula napa, karo dipateni. Ayo. Ngerti ora kowe? Bekaken Kusike kita iki ora ngawur to, karo dewa kok sak karepe dhewe ora. Ulun tumedhak ning Madyapada iki bakal tetulung lan jeneng kita. Terus carane kita aja mati, ning kita mukti ya. Wong arep mati kok malah kon mukti, dewa iki sak ciptane dadi sak sedyane ana. Kita mukti ya. Carane kita mlaku bener ngulon parane kono. Mengko kita bakal ketemu Nalendra, arane Prabu Kalasreng. Nalendra kuwi engko matenono. Sawise kita mateni Nalendra kuwi engko negarane agemen. Kowe dadi ratu ning negara kono. Serius? Lho, tenan. Wah, tenan Bakulun. Amane ku cendhik ning dayane top tenan Bakulun. Wah, sembah nuwun, matur sembah nuwun. Matur nuwun, mugi-mugi Bakulun pikantuk yuswa ingkang panjang. Ya. Kita ulun paringi pusaka. Ya kuwi wujude kalung. Kang aran kalung Robyong Kencana. Pusaka iki mengko tuthukna Prabu Kalasreng. Oh nggih. Nek wis tak tuthukke Prabu Kalasreng mati, sandangane agemen kowe dadi ratu ning Giri Kadasar. Oh nggih. Pun ngoten mawon Bakulun, kita ampanono nggih. Oh nggih ngetaken dawuh. Waduh, kaya panah. Kalung Robyong Kencana. Sendika ngetaken dawuh. Sampun nyuwun pamit Bakulun. Ya sing ati-ati. Sur titing ati-ati duga larak ngandel ora. Ngerangkul ngepuk-puk bul nyopet cah kae. Agong. Wonten dawuh Bakulun. Wis, dompet ulun baleke. Weh konangan wae ana isine STNK barang. Napa dewa niku numpak kendaraan? Lho, aja tok sepeleke. Dewa kuwi nitih kendaraan. Kene baleke. Oh alah, kaya konangan ngepuk-puk kok nggon sak ora. Sembrana ora. Pun kula delok e wau. Iya. Saman kok nyimpen fotone bojo kula. Wes. Sing kandha sapa ora wae? Ayo. Oh, ajar nang kene iki. Ora ngawur iki. Garwa ulun e wadake. Wah, persis bojo kula e. Berarti garwane Pukulan Trada niku nggih elek. Ayo, Ben. Sing penting tresna kok. Matane wurdek, Ben. Ben sakarmu arep. Andeng-andeng kok nang ngisor mata wis ora apa wantut babar. Wis Ben ya wis Ben arep apa-apa wis Ben. Wis kana mangkat ulun kondur makayangan. Ngatos-atos Pukulan sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Pukulan Bathara Trada. Ya, muga-muga kasembatan panjangka kita ya. Mikunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing